durung no, tekan kene. Mbok saiki api-apian aten dendaki. Api-apian aten piye? Aku tak takon karo kowe wangsulane ya, sing jujur, sing tulus saka hati. Yo. Sing kune rene mau gelut karo kowe. Ora. Ngapa? Akon karo aku. Tulung, jaluk tulung kon nguncalke dipaske cengelmu. Nah, tenan ta. Pancem cangkem elek kok sengkon iki panjenengan. Tukang apos-apos sak enake dhewe senjaki piye nek kowe sengit karo aku sengit ta ora apa-apa yakin aku ora apa-apa kowe jotosi aku mau kowe jotosi aku ora tak gawe masalah iya wis ora arep dendam ning aku njaluk tulung karo kowe ya sekali ini saja iya kon apa tulung aku tak balas karo sengkuni aku uncalno pasno sengkuni tulung ngene bar kuwi ade glut meneh ora apa-apa. Neng iki perkara iki damai. Aku mung perkara arep bales karo Patih Sengkuni. Bindo pesating sumpena sumasa ping rasa jati. Bindo pesating sumpena. Om. Datan mursa manjing kon gumbit sanggar sangarup. Nono gantung kecapan lekas semanten begawan dunia yang pinulah soro dening Raden Haryo Setiaki. Pun kakang Durna. Loro kabeh awakku lho Dik Patih. Sampeyan kula kandhani ngeyel. Ampun ngendika sing ora apik teng negara Ndarawati lah, entek-entekane sampeyan dijotos karo Senjaki. Senjaki pancen keparat. Ora ngerti tata krama ora ono unggah-ungguh. Tanpa tali woro kula diantem sak banter-bantere. Nganti kontal saking pendopo. Nggih. Kula suwe teng pendopo ngrasak teng jaba pendopo ngrasake lara Senjaki mencolot saka pendopo. Tekan alun-alun sing diajar Dik Patih. Gini kuwi entuk-entukane nek wong senengane lambene sok sak kepenake dhewe kahanane dadi kaya ngoten niku. Terus saniki pripun wangsul teng negara Ngastina napa pripun? Mboten. Kurawa ketapke. Kurawa kaya nyekel Setyaki. Sapa sing iso nyekel Setyaki gedhe bubungahe saka Begawan Durna. Ngoten kakang Merban. Nggih. Nggih nek ngoten kari manut mawon. Pun sapa mawon? Boten Karta Marma Surtayu Durmagati Durgempa kabeh upama iso nyekel karo Setyaki. Kula iso males lara wirang larane awakku lho kali Senjaki. Njaluk napa? Durna sing bakal mituruti. Oh nggih. Kurawa Senjaki krocok gaman lho. Tilamun katututan
lamun mangsa prawira digdaya, prawira digdaya. Ranggono magawya gelarira wangwang. Oh. Setyaki wong kang kaya kowe. Wanine mula sara karo bapa Penemban Durna, ayo. Yen mancen kowe wong atus balung mulut kulitmu tandang ngono Kartamarma, rasa dadak kowe ijin. Kroyoken para sata kula ora bakal tak tinggal loncat lho. Nantang karo Kurawa biyen wani saiki wani. Ora minggat tebak dadamu ning margane patimu Singolena Prabeng Lalis Kartamarma. Thank you.
silamu muntel weh. Jah kula mungsa sencaki nyatanipun kawon. Oh, Kartamarma mungkin biyen tekan saiki ora tau iso menang karo Nyaki. Mundur mundur mundur. Ih. Wah, sencaki saya suwi saya digdaya. Umure saya akeh ora suda karo sane ning malah wuwuh kekuatane man. Kula semanggaken. Pejah kula man. Anak pendito pengpengan kok nganti kalah resencaki kini aku wisin. Bapak ni kundang wong digdaya kok anak kalah karo sencaki kini aku wirang. Dus pundi Romo. Rapapa mundur kena. Rasa sok isin. Tadi wong urip isin ki ngeleh. Oh iya. Mundur kena. Ngislahkan jauh Romo. Kulo semanggakan. Piedur. Lemuk. Sing remuk komplit man ya wayange ya uwange ya alate nggih lah kowe dikapake cencaki tak jotos gak kloso barang kula diantem tak bles tandak silah kula sedantem cangkem kula bles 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 kok ora krungu delame ora kompak oh payah. Lah kaya mau wis kangsen neng transit mau wis kangsen. Kaya ya-ya nek omong manus. Aku wae tak lakonane lho bedus Mas. Ambaleng nyatane saniki ya wah ketoke mengedlam ning bono ora kaya biasane. Ha iya. Candak sila kula harus senjaki bleseke lemah. Duantil bles senjaki duduk man tangane gede banget. Sapa? Kula mboten tepung man ning nek kecekel ditenono. Wah, jotos itu kan ngewangi kono ya. Sencaki kalah, kalah harus sencaki nek cara aku wilang. Sencaki ini meng sinopati gue kadang noto. Mbok lah omongan sing elek. Nek wani maju lakukan cangkem. Pengalep ki medhume dadi tuwa terus omong titik-titik dawuh, titik dawuh. Nek kula niku nek paitan omongan wae ijo, man. Sampeyan iku mung dua dawuh nek ana wong kalah disalahke nek ana wong kalah disalahke. Mbok jajal saniki tak welo cengkuni pelang kaya ngopo? Kuwi biyen tekan saiki anggone wayang kok cengkuni gak pelang. Sane mung ngomong wae. Nggih, bener kuwi. Nek Durna tahu perang, ora tak kowe welo nek Durna pancen tahu pelang cengkuni kok lum tahu ki lho. Lho gaweane ki apa? Kula tak takon. Kula wis lemuk mergo sampeyan kok bareng saiki sampeyan moh majune cara kula ijin man. Nek cara kula sikat niku tegese pengarep tenan anak buahe kalah pemimpinnya maju ora anak buahe kalah pemimpinnya mundul. Pemimpinnya apa ku? So wae nggih Mbah. Pancen palekmu kaya ngono kuwi. Pisane mung paitan omong ngalor ngidul omong ning kon nandangi ora tau gelem. Lah nek upama Durna ki dadi patih, wah wingi-wingi Pandhawa tumpes kelor. Lho tenan iku Dek Patih. Kula rasa-rasa omongane Durmagati niku nyata, bener lho. Sampeyan niku ket biyen meng ngomong dawah dawuh. Petruk cekel, Gatotkaca cekel, Antasena cekel, Antareja cekel, Sencaki cekel. Neng sampeyan durung tahu kok nglakoni dhewe niku durung tahu. Sengguni tekan gini
Arep ngopo? Mboten apa-apa kok, Mas. Arep perang karo aku? Mboten sing arep perang sapa. Kurang gawean perang yo malah kalah karo Raden Senjaki. Karmu kula nyuwun tulung. Ati kula lara. Durna ngunek-unekke, durma gati ngunek-unekke dikira patih ora wani gelut. Terus karmu piye? Tulung kula manguncalke mangpaske cengeli Durna. Kula tinggili saka dhuwur. Engko nek mati. Lih, nek Durna mati sampeyan seneng ta? Yo aku seneng. Lah niki jalarane sing sengit karo Durna ora mung sampeyan. Ning sengkuni hari ini dendam karo Begawan Durna. Pun manguncalke. Nek ono apa-apa tanggungan dhewe, kula tanggunge. Surah merata, jaya merata. Imbang yen padha-padha mudiar. Nek wing wong omong dikira gampang apa piye? Omong iki gampang ning sing nglakoni angel. Sapa sing arep wani karo Senjaki? Jujur aku wedi karo Senjaki. Aduh. Aduh. Oh, gandhok mlebu kuduk swaroke Mas. Loh, Dek Pate kenging napa? Tiba saking dhuwur. Kok iso tiba? Duncalke Senjaki diantem Senjaki bres. Canda awak kula duncalke. Oh, sampeyan duncalke Senjaki to? Nggih. Nebane kula, Dik. Lho, napa nggih? Nggih. Nyuwun pangapunten Kakang Penemban. Estu, sumpah mboten sengaja. Cuma telepok. Pas gon cengel banter banget. Nek mboten kuat ati kula semaput. Nyuwun pangapunten mboten sengaja. Sampeyan sida gelut? Sida. Sampeyan sida gelut Senjaki? Sida, Senjaki ketemu ali kula, kula tonyo dadane mboten apa-apa. Kula diantem pisan bres gletak candak duncalke. Posisi kula teng dhuwur niku mboten sadar. Masa? Nggih. Kok saged dawa teng cengel nggih? Mboten ngerti. Estu kula mboten sengaja. Nek sengaja mbok wani ampun nganti dawa sumur kula. Nggih. Dados mboten sengaja? Mboten saestu, sumpah mboten sengaja. Mangunten Dek Patih, kok kayane sayah mesakake? Nggih. Sampeyan ajeng napa? Sampeyan pun wani maju napa kula ora dikira ora wani maju? Ajeng maju Senjaki mengki sampeyan diajar. Mboten. Manglenggah sing prayoga, Senjaki sengkuri tak uncalke. Nganti kenangi aku, ayo kowe karo aku urip apa mati Senjaki. Durna tekan kene. Mbok saiki api-apian aten Senjaki. Api-apian aten piye? Aku tak takon karo kowe wangsulane ya sing jujur. Sing tulus saka hati. Iya. Sengkuni rene mau gelut karo kowe? Ora. Ngapa? Akon karo aku. Tulung, jaluk tulung kon nguncalke dipaske cengelmu. Nah, tenan ta. Pancem cangkem elek kok sengkuni iki panjenengan. Tukang apos-apos. Sakpenake dhewe, Senjaki. Iya. Nek kowe sengit karo aku sengit ta ora apa-apa. Yakin aku ora apa-apa. Kowe njotosi aku mau. Mau kowe njotosi aku ora tak gawe masalah. Iya. Wis ora arep dendam. Ning aku njaluk tulung karo kowe ya, sekali ini saja. Yo, kon opo? Tulung. Aku tak balas karo Sengkuni, aku uncalno pasno Sengkuni. Tulung, tulung. Ngene bar kuwi awake glut meneh ora apa-apa. Ning iki perkara iki damai. Aku mung perkara arep balas karo Patih Sengkuni. Glut meneh ora. Ya. Please. Ya. Ora mentel ngono kuwi ta Senjaki? Sing sabar ta. Sing ikhlas atine ya. Mung jaluk tulung pisan iki. Ngono iki pisan iki tak tulungi, sesuk nek ketemu karo aku jotosan ora masalah. Yo. Nan ya? Yo. Seneng tenan aku karo kowe. Kuwi pancen mitra kerja tenan. Yo, Begawan Tulung. Tulung ya? Yo, yo sik wis. Kusik. Harus ngopo? Ganti teklek. Oh. Men tonjo leng kembruki Sengkuni. Oh iya.
tulung ya senjak ini dipaske ya, aja tibake kalen ya. Ora. Tenan lho iki. Ora kena gara lho. Ora. Aja tak uncalke tak paske kalen ora gejlek aja. Engko ndak aku lara, pasno cekel sengguni. Sekali ini saja. Ya? Yo. Sesuk bengi wis ora wis? Yo. Tenan ya nyaki? Yo. Mapano? Mengungkur apa mengarep? Marut. Madep rene. Uncana gejlike cengle sengguni. Yo, pate senengane goroh ora. Wes kerasa wong ngarep perang rusencake kok glenak-glenik wong loro terus duncalke. Untung sengkuni tanggap nyaut bendune Durmagati tak petuke modyar. Pripun? Lho, sampean ora apa-apa? Lah wong sampean ora isone bani kula kok. Kok kula sing kalah? Mung suwe bendu. Pripun? Ora trima apa? Hmm? Ora trima apa piye? Kok mengarep wales-walesan jiandon ning kene apa piye? Ngapa aku ora ngapa-ngapa kok? Ya, ra urung ora wani kok. Kula jane ajeng males karo sampean kok dipate. Kurawa tesih mboten? Tesih. Kantun sinten? Dursasana. Ajeng masih mboten Dursasana? Dursasana. Maju ora le. Wah, maju ya kalah. Mboten sah maju. Didengdeng kaya kendang, dijago-jago ya entek-entekane mlenyok kalah si Jinul. Wis ngrekoso, wis. Ndekno kok diparapi tim emas. Ini ku anggere do dialem malam nggih malah mlenyok dinengke wae malah ape. Maju dur nggih, tak maju ra ketang sak ubengan rong ubengan. Ya ning sing rada tenanan lemu perang karo Senjaki ndak kalah nggih nggih. Lho, mungsuhe sinten? Senjaki. Wo. Nggih pun mboten sida. Lho. Jare mau wani, rak wau. Barang sampean muni mungsuhe Senjaki, oh, matrat tapati kula pun sekecake. Kula tak tenguk-tenguk teng mriki mawon. Oh, lah cah edan ora. Kakang Durna pripun Dursasana ora gelem maju? Pancen-pancen anak-anakane do ora gengguh karo Begawan Durna. Senjaki, kowe mau kanca karo aku saiki mungsuh. Tiban cunda maneh ora tinjau akhirat nyawamu aja dundang Begawan Durna Senjaki ora. Thank you.
Semari koten prayitno samurires teko balik Bendoro kula den. Enten apa to, Gus? Mandhap saking pertapan kok mboten kersa paring pangandikan, Ndara. Nggih, Ndara. Kepareng ngabdipun kula garing cemadong dawuh, Gus. Nggih, Gus. Kepareng kula ngabdipun petruk nyadong dawuh. Nek sampeyan mboten kersa ngendika, niku kula melu sedih. Kula melu bingung. Lah, mila kula aturi paring dawuh nggih, Den. Kakang Semar. Dalem, Ndara. Apa to sababe? Dene aku kendelan kemake wolo. Mergo aku gagas karo kowe Semar. Kula pripun, Ndara? Kula lepat napa pripun? Ora. Aja kaduk ati kajron penompo. Yekti kowe ora kleru Semar, ya ming kebangeten nggonku gagas marang kahananmu. Kula pripun, Den? Kula wis cukup seneng ati kula. Aku nggumun karo kowe. Nggih. Mripatmu rembes kok ra mari-mari Semar. Dah. Niki pun gawan, Den. Kowe kepengin penyembuhan apa ora? Saged mantun. Iso nek manut aku Semar. Carane golek obat mercon. Obat mercon sepinten? Sak gegem wae. Wur-wurna mripatmu terus disumet. Saged mantun mengkorak picak. Mancen Bu Agung kurang ajar bapakne dipaeka iki lho. Bagong kae sing ngomong kae. Kae Bagong, Pak. Celeng kowe ya. Wok, pacul sirahmu modar kowe. Nolo gareng. Halo, tundang reng. Dalem, Ndara. Prayoga nunggu niro lenggah. Nun iki, mboten nistaken dawuh. Ndara, opo nolo gareng? Kersa dar selo. Emploeng dhewe. Lho lambene ora kaya kakange iki ra weruh apa piye padane. Grupo. Aduh. Cakru. Walah. Ngebu. Aduh. Are nyeluk kowe kangelan. Akhirnya mayar kae. Piye, Truk? Petro Ndara. Preto. Dalem, Den. Irungmu kuwi mbok disunati. Kok irung kok disunati ora? Deludul dawa kaya ngono. Petro. Nun. Ayo do melu pipis bet. Konjur do melu pipis. Mbok men kok ya anggap ora. Semares. Tapuk mutar kowe. Ora ngira babar pisan. Kat mbebito karo wong tuwa kowe ya. Dinengke dinengke sak penake dhewe ora. Kakang Semar. Luweh, luweh.
Aku anggere sing beda karo aku ajar kowe. Kakang Nayantaka. Iki aku Kakang. Kae ndoro tenan. Sampeyane studen? Iya. Aku bendaramu ingkang ngendika. Nyuwun pangapunten Ndara. Kula mboten ngertos. Ora dadi ngobo Semar. Kae Bagong, kae Bagong kudu iso mbedakke kowe iki. Bagong karo Ndara iki saut-sautan lho, ngati-ati lho. Kersanipun mripun, Den? Kersan ki lor madu kismo Semar. Wah, pancen Bagong ki ora. Ndara niku bakal mang samplok niku. Bagong, Nun, aja ngewoh-ngewohi. Aku arep matur karo bapakmu. Nggih, nyun ngapunten. Semar dalem dawing Kanjeng Hyang Begawan Wiyasa. Nggonku nyuwunke pangestu kelawan si Gatut Kaca yang paring dawuh. Lamun kinen ngati-ati sabab bakal gedhe gudane ingkang tumanduk marang anakku pringgondani nggone bakal bangun. Ya kuwi pringgondani Kakang Semar. Bermara remang oswam yung ambrengang ong kati karunan ing kasose yan ing marko malala tumiring sang kondo wastrat mojo long-long lalu mangulati. Sing jeneng nopo mawon niku nek arek ketekan sediane godane saya cedhak. Mulawi kula dherekke kondur teng negara Ngamarta napa sing diweling keng eyang menika dipun aturaken pepunden langkung-langkung Ndara Werkudara. Inggih menika dados tiyang sepuhe Ndara Gatutkaca. Ampun nganti mangke nek enten bobol barating lelakon sampeyan sing disalahke lho Ndara. Semare koden prayet mas murire seko balik.